Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming Gus Ana Mustajib yang ngalahke Asidik alias Gus Panco. Tur yo ngalahke Asidik. Hane Gus Tajib bagus. Gus Tajib kok yo mbane Asidik. Tur yo jadi gawe video ro Gus Tajib. Live Gus kaya main pak ditangin pagi-pagi nonton. Nek tangi, nek ora engko jam ngono le tangi yo kita pembahasan. Terus sisuk rabiku karo santri krapya. Di live ora Gus? Live termasuk heeh. Toro nek labi karo santri krapya iki nyenengke. Nyenengke iki etok santri krapya. Mbangane etok dokter ming kulone Pak wetane Pak Ontong dadine. Tur ya live streaming ya ana sponsor iki guys. Ya di sponsori Pertamina live streaming bersama Gus Tajib channel. Ya men ratus lah nek Gus ki ya bagus. Calone wis santri krapya. Gek sisuk mondok ning krapya gek 2 tahun gek mulih nggo bojo ngalahke Asidik. Ya Gus kok ngalahke Asidik piye? Asidik ra iso maca kitab. Sisa kene arep dadi Gus. Nek Asidik wing ya bakal go goreng. Mbah isih ora segede. Kan sego wis mateng tik goreng. Kan bakul bakmi goreng. Bakmine nganu muga-muga laris Mas Asidik. Nek yo kuwi nyelok Gus Ana Mustajib alias Gus Panco goblok. Ta yo ngene kuwi live streaming. Apa meneh live streaming pas ning gone Pak Ontong kae. Kelingan aku pas poso-poso 2023 to. Kok 2023. 2002. Lalu ya nyeni guys live streaming bersama Gus Tajib. Pisah meneh. Ya sip kuwi. Tik bayar oleh YouTube. Nek gelem live nek Gus Tajib ki kan gelem live terus. Nek Asidik jekeli wajan contoh. Kalau nek live karo Gus Tajib ki ya streaming live. Kalimantan selamat malam, Banjarbaru, Banjarmasin, Samarinda. Pokoknya ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip. Bayarane akeh ngono lho guys. Kan ana sponsor. Terus ya nek subuh-subuh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pengot 5 bae. Ya sip kok ya. Masa kalah ro Asidik. Tur ya kelingan. Ya kelingane piye Gus? Kelingan ya awal kenalan cewek ayu pas pengajian Gus Idam. Mbane Mbak Yuni Abdul minjong Gus nggih, jong.
Nek Gus ki pangune iki etok santri. Santri Krapyak. Yo nek dekengane Pak Prabowo kan etok santri Krapyak kan bagus. Yo ana sponsor lakukan Mebel Paseban Indomie selamat Purwodadi selamat pagi Purwodadi Jawa Tengah Purwodadi Jawa Timur pokoknya nek live karo Gus Tajib yo nyeni Gus bayaran kalau live hari ini kan yo si kui yo di sponsori terus yo genah si kui info siswa Al-Jahir Kulon Progo selamat pagi Kulon Progo sing tak dibeli yo wong Kulon Progo tenang Gus tenang ning ra udah bojone asidik udah ngopo ndek pilih bojone asidik karang yo Gusi yo itu santri Krapyak to yo ngene kuwi to yo 6 jam kuwi le ndek pilih ning endi ning pengajian Gusi Dam ning Pak Indonesia Imah tahun 2023 Kalau ya live streaming ki ya sip kuwi bayaran termasuk jos kuwi live karo Gus Tajib streaming bakone ngeman streaming Gus nggih streaming sarang selamat pagi sarang terus Berita Raya selamat pagi, Solo Raya selamat pagi, Pak Gubernur selamat pagi, Pak Bupati selamat pagi, terutama Pak Bupati Pak Halim Muslih. Yo, nek dadi Gus ki iso pindah ning Kabupaten Bantul. Tojo sip kuwi. Nek Gus ki kan duwe omah loro. Paseban duwe, Groso duwe, ngono ki ya. Mosok kok anake Suradi di wis bakule go goreng omahe siji. Wah, jan nek Gus Tajib tak mondok ning Krapyak 2 tahun nggo mulih bojo santri Krapyak kan ngono nyeni kuwi ya ora apa-apa Tore Parangkalaya hadir oke selamat pagi Parangkalaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang dari Sulawesi assalamualaikum yang dari Tuban assalamualaikum Bojonegoro assalamualaikum pokoknya live karo Gus Tajib yo nyeni termasuk yo bayaran live ngene iki ra kesel lambene Gus ora to Kalau ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip. Dukung oleh Sarung Mangga, terus Indomie, Pertamina, Sarimi, karo apa kuwi? Nek luwak wit kopi rasa. Luwake asidik engko. Tol ya sip kuwi nek live streaming.
Biyen ki rokokku setia. Kaya sing tak udah bengi. Nek saiki tenor. Live hari ini. Live hari ini disponsori oleh Estajos urung mlebu, Pertamina urung mlebu, Sukon urung mlebu. Apa Gus sing urung mlebu? Ya calon bojone Santri Krapyak. Kan nek Gus Tajib ki kan labine karo Santri Krapyak. Jan nyeni. Ketok bagus Gus, bagus ya ref J. Bendina ref. Mosok kathah karo asidik bakul goreng kata mungkin. Info Al-Jahir. Tadi ya sip kuwi. Live streaming. Ya live Gus, iya. Nang ngono ki te bayar lo YouTube. Bayar. Tenang teman-teman. Jaro apa-apa gambo meneh. Pokoknya tadi ya sip kuwi sisok pengajian Habib Syah ning gone Kajine Darwari. Pokoke live streaming. Tadi ya sip kuwi live streaming karo Gus Tajib pagi-pagi. Ya menjelang alap subuh. Tadi ya sip kuwi bayaran tol yo nyeni. Tadi live hari ini kan ya ana sponsore Rakitan Pertamina. Termasuke nyeni Syahdu. Termasuke men 10.000 penonton 50 juta. Maksudnya 1 juta penonton. 1 juta subscriber wis entuk duit. Terus yo masuk kuwi. Live hari ini kan yo sip. Yo dibayar oleh YouTube channel karo Apotek Paseban. Udu apotek liya udu. Apotek Paseban. Pokoke nek live karo Gus Tajib ya sip. An bayaran. Ya termasuke Tur ya nek rabiku karo Santri Krapyak ya tak live streaming. Sing tak depeli kelingan wong Kulon Progo. Termasuk live karo Gus Tajib ya sip. Dibayar oleh YouTuber. Ya itu son anyar ning saka padha teke brewok le tuku ning brewok asli Nusantara. Ya ngono wae ya, pokoke sisok pengajian Habib Syah, pengajian Al-Jahir. Ya Agus kok live ning ngene Pak Unto ngopo ning kono? Live ki yo ngene iki wae. Live dadak ning warung. Ya guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.